Para rawuh sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Dilajengaken acara ing angka sekawan, nggih punika ceramah agama Islam ingkang badhe dihaturaken dening Bapak Kyai Haji Faqih Imam Anwar saking Lamongan. Dumateng panjenenganipun kawula sumanggaaken. Uhayyikum bitahiyatil Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidan lillahi tabaraka wa ta'ala, wa musallian wa musalliman ala sayyidina rasulillah Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'du. Hadratil mukarramin al muhtaramin ashabal fawadil wal fadail, utaminipun para habib, para kiai, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, muridin muridat, muslimin muslimat, jalisin jalisat, ngantuin ngantuat. Pun ngantuk, Pak? Ibu-ibu nggih dereng. Kula dongakno muga-muga gaplek dipuntel klaras sing betah melek awake waras, alhamdulillah. Kangge mirengaken pengajian. Pengajian apa pengaosan, Pak? Sing sae niku pengajian. Nek pengaosan niku teko dikeki kaos sitok eding. Jenenge pengaosan. Sahibul Fadilah wa Sa'adah Al Habib Muhammad Al Idrus, Habib Umar Al Jufri wa auladuhum wa jama'atuhum. Sedaya mulih ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji Abdul Qarib Sahib napa niki? Langgar musala Darussalam nggih. Ingkang kawula hormati bapak-bapak, ibu-ibu, tokoh agama, tokoh masyarakat saking Dusun Wiri Ngemplak nggih. Ingkang kawula mulyakaken Banser Keamanan sedaya mawon ingkang kawula hormati, alhamdulillah saat menika kita dipun takdiraken dening Allah saged sareng-sareng hadir dalam rangka nglahiraken roh syukur dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala dipun dadosaken umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki dawuhaken haflu maulidin nabiyyi ummul hafalat. Peringatan maulid adalah induk dari semua peringatan. Sayyidul hafalat, rojone peringatan. Saking senenge Abuya gawe maulid sampai damel kitab namine Haflatu al-ihtifal bimaulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nopo isine? Takbirul farah wassurur, nglahiraken raos bunga, raos syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kita nggadah nabi jenenge Nabi Muhammad. Muga-muga dalu niki kita saged mundut hikmah, amin ya rabbal alamin. Ramene masjid, makmure desa itu didukung oleh tiga kelompok. Pertama adalah remas remaja masjid. Nek kapane ana wong mriwari wiwirawiri ten gene masjid, saksikan itu adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah remase maju, masjid makmur sae remas alhamdulillah. Nomor kalih remus, didukung oleh remus. Nopo remus? Remaja musola. Alhamdulillah tengene wiri kathah musolae nggih Pak Ji. Masya Allah. Sing nomor telu didukung oleh rempon. Rempon, remaja pondok pesantren. Masya Allah. Nek kapane kampung tasih enten sing purun mondok, agama masih bersinar. Tapi nek kapane sak kampung wis gak ono sing gelem golek ilmu, alamati agomo gulung tikar. Remas, remus, rempon, masya Allah tabarakallah sedaya sae. Sing boten sae niku regul, Pak.
regul. Sinten regul? Remaja gulung kuming, remaja gulung tikar, remaja mboten jelas. Nang masjid gak tahu, nang musola gak tahu, nang pondok pesantren gak tahu. Uri piri nawangi ten pundi bu? Ten pundi? Masya Allah, okay? Rina wengi sing diwek-wek. Napa niki pak? Niki mboten HP bu, setan gepeng. Setan gepeng. Ngarepe turu uwek-uwek setan. Tangi turu sing ditileki setan. Arepe lunga setan gepeng ketinggalan balik napa mboten? Nek bojone kari ditinggal napa mboten? Abot pun di setan gepenge kalih bojone. Masya Allah, nggih. Mulane monggo para bapak para hadirin ingkang kawula hormati, niki HP isine mboten karo-karuan. Nek kapane kanggo maca Quran alhamdulillah. Kira-kira kanca mriki sing kathah mripate kanggo maca Quran apa ningali WA-ne? Nggih, alhamdulillah jujur. Maca Quran nganggo kaca mripat. Delok duit gak nganggu koco, tandanya sering ketok duit daripada ketok. Sampean tiang mriki nggih remen duit bang, padha karo tiang wanar. Nggih, kula nate tanglet datang guru kula Syekh Muhammad Ali As-Sabuni, mufasir yang sangat terkenal. Muhammad Ali As-Sabuni mboten kok bapake bakul sabun. Nggih, As-Sabuni sabunul qulub, ngresiki ati. Subhanallah, nalika ten ngene langitan kula sing awal sak wulan. Kula tanglet bah kenging napa rata-rata tiyang niku kok remen dhuwit. Jawabe madamatil juyubu marfuatan. Selama saku masih menghadap ke atas. Nek sak niku tasik ndangak ora ana wong gak seneng. Sak sampean ndangak to ndiluk, Pak? Nggih, nek sak niku tasik mongop mendhuwur ora ana wong gak seneng dhuwit. Lah sak sampean nok kiwa apa nok tengen, Pak? Kiwa nengen, rata-rata sak ten ngene kiwa. Ten Mekah, ten Madinah, ten Bali, ten Lamongan ora ana sak nok tengen. Lapo kok nok kiwa? Ati kula lan sampean kabeh ten ngene kiwa. Nek kapane ana sak kok nok tengen jenenge sak salah alamat. Nggih, mungkin penjahite gek belajar. Rata-rata ten kiwa, lapo kok ten kiwa? Ati kula lan sampean kabeh ten ngene kiwa. Kita nek dikit la ilaha il Allah supaya atine ayem, dhuwure ati dikeki dhuwit, Pak. Sehat jasmani, sehat rohani, sehat ekonomi. Awake waras, rohaniye waras. Nek sake mboten sehat meketek, Pak. Nggih, mulane wong sugih niku nek mlaku mbek akeh-akeh uang gak nyuduhno dhuwit akeh. Sing mboten dhuwit gak ada dhuwit ngluyur mawon. Nggih, dadi nek zikir la ilaha illallah posisi ada di kiri. Niku jawaban sing ilmiah. Enten tiang tanglet lapo wong NU ni dikira dek gobak gobek. Nggih, gobak gobek enten ilmu nih. Nggih, kulo jawab jawaban sing boten patek nyeneng no. Lapo sampean kok usil iku gulu gulu ni dewi. Sirah sirai dewi. Mbah dangak mbah dilu. Apa sawit sing duwe sirah. Nggih, mulane monggo para bapak para hadirin ingkang kula hormati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mlebet dateng masjid. Ten gene masjid enten dua kelompok. Kelompok pertama zikir dateng Allah Subhanahu wa taala, kelompok kedua belajar mengkaji ilmu agama. Kayi Nabi tanglet. Kayi Nabi langsung lungguh kalih sahabat ingkang mengkaji ilmu agama. Ten gene majelis zikir sahabat tanglet, "Ainal afdalu ya Rasulullah, saya pun di majelis taklim kalih majelis zikir." Qala hadza khair wa hadza khair. Ini baik dan ini juga bagus, podo-podo api. Majlis zikir nggih sae, majlis taklim nggih sae. Wa innama bu'istu mu'alliman, tapi aku diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi pembimbing. Nggih niki pun komplit enten majlis zikire, enten majlis taklime, amin Allahumma amin. Nggih mulane monggo para bapak para hadirin ingkang kawula hormati, belajar napa momen kedah di elmoni. Nggih, sampeyan nek kapane sembayang ten kene masjid ten kene langgar,
bapak-bapak, ibu-ibu nek kapane ngadeg. Nggih, jangkai aja ombo-ombo. Engko nang mari oleh hadiah sajadah ke Mekah ambane sak meter nek sembahyang begagah. Nggih, sembahyang begagah niku makruh, Pak. Makruh. Nek saged aja ombo-ombo 30 senti, 20 senti, wong wedok luwih mepet, luwih apik. Aja sampai sing lanang sembayangi begagah, sing wedok begagah, nguyoh kabeh nang masjid. Nggih, hukume makruh. Sembayang merem nggih makruh. Sembayang ndangak nggih makruh, kecuali salat ten kene Masjidil Haram Mekah Al-Mukarromah. Nek sampean-sampean sembayang ten kene Mekah, Allahu Akbar. Dada harus lurus dengan Ka'bah, mata harus melihat Ka'bah. Niku sembahyang ten ngene Mekah. Nggih, dadi Ka'bah sing asli. Aja sampai partai ini P3 terus nok kamar dikai gambar Ka'bah sing gede, Allahu Akbar. Nggih. Merem makruh, ndangak nggih makruh. Sing sae dos pundi ten ngene Jawa nyawang ten ngene panggonan sujud. Sampeyan lunga ten ngene Wali Songo, Wali Limo, monggo. Barang berharga ojo digeleh ngisor sikil. Ten gene masjid pucuk enten tiang sugih dompete kandel isine dhuwit, hapine anyar. Sadurunge salat hapine geleh ngisor sikil. Sembayange merem ndangak pisan. Mari sembayang hapine ilang, dompete ilang. Niki ten kitab boten wonten, Pak, tapi survei membuktikan. Nggih, sampean gadah berharga, sampean geleh panggonan sujud. Kabeh kudu dielmoni. Sampeyan ngangge kopiah, alhamdulillah sembayang ten gene masjid, ten gene langgar, ten gene musala, kopiahe rada didangakno. Supaya napa sing nempel sedah batuk sampeyan. Nek ndelok nang sawah, ndelok nang tambak rada diiringno. Rada didilukno supaya batuke mboten gosong. Nggih, ndelok nang sawah, wajahe rada ireng dadak kopiahe didangakno mulih nambah meleng-meleng. Kalah remi, kalah kopik, rada diiringno. Tapi ya kalah kopik, kalah remi, mboten kopiah yang ahli ibadah. Niku sing miring, mboten kopiah itu, Pak. Jerone kopiah miring bisa. Nggih, mulane monggo kabeh kudu diel moni. Ten gini Surabaya ada 4 bersaudara. Sing paling tua ngomong cung, aku sing paling tua gelem gak gelem kudu dadi imam. Subhanallah, sembahyang isyak patang rekaat, sak rekaat sae. Nggih, rong rakaat sae, telung rakaat sae, limang patang rakaat sae. Subhanallah, sing nomor loro niku ngomong bener Kak sampean paling tuwa, tapi gak tahu mondok. Bab salat durung khatam mlayu mulih eling napa? Ilang eling setan gepengi. Nggih, subhanallah. Jari nomor telu nomor papat sapa ae sing dadi imam aku siap dadi makmum. Ternyata sembahyang isya lancar. Dadak pas oleh patang rakaat ngentut, Pak. Nggih, sing paling tuwa niku wong ngentut nalika salat isya. Jari nomor 2 sembayang kok ngentut. Jari nomor 3 sembayang kok ngomong. Jari nomor 4 alhamdulillah aku ora ngomong. Terus pun disembayangi wong 4. Batal kabeh soalé mboten ngangge ilmu. Mulane ilmu niku penting para bapak para hadirin ingkang kawula hormati, monggo dalu niki kita mencontoh, kita mengidolakan Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenging nopo Nabi Muhammad yang diperingati adalah hari lahirnya. Sedangkan para masyayikh, para kiai, tiang-tiang ingkang pecah yang diperingati adalah hari wafatnya. Nopo sebab ibu? Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai alit terkenal al-amin. Wong sing paling jujur, wong sing gak tau goroh, gak tau mbujuki wong. Niku kanyi Nabi. Mulane peringatan Maulid Nabi ten pundi-pundi para bapak para hadirin. Mboten ten ini Indonesia tok. Ten pundi-pundi sami memperingati menunjukkan bahwa sekarang orang yang cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semakin banyak. Amin Allahumma amin. Mulane wau kula aturaken Maulid Nabi adalah Sayyidul Hafalat, rojone peringatan, onone Isra Mi'raj, onone Nuzulul Quran, onone Hijrah mergo lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, mulane monggo termasuk sunnah kanjeng Nabi
sing wajib kita laksanakno inggih menika salat gangsal wektal. Salat niku rajane ibadah. Senajan ilmune sundul langit, dunyane akeh, namanya terkenal, tapi nek kapan mboten salat nonsen di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan. Nggih mulane monggo para bapak para hadirin putra-putrine dikawal dididik supaya istiqomah nglakoni salat gangsal gangsal wektal. Nggih, kain Nabi sallallahu alaihi wasallam merintahkan dateng kula lan panjenengan sedaya. Sakniki kathah aliran-aliran sing boten bener, Pak. Enten aliran sesat. Nek salat gak usah takbir, gak usah rukuk, gak usah sujud, cukup di batin mawon jenenge aliran kebatinan. Aliran sesat. Nggih, niki babat ngidul tasik wonten. Ora usah takbir, ora usah rukuk, cukup di batin mawon. Salat enten aturane. Sampeyan nek kapane wetenge lesu, Pak. Ana sego ten kene piring, sampeyan batin mawon saged wareg, Bu. Iso wareg. Ora iso kudu dipuluk, kudu disen sendok. Bapak-bapak enggak ada bojo ayu, nggih. Nah, sampeyan batin mawon iso meteng, Pak. Saged, Bu. Ora iso kudu diwak-uwek, kudu diotak. Atik sing lanang lemu, sing wedok lemu ora ndek anak. Nggih, enten mriki. Sampai kesuburan kelemon. Nggih, sing lanang kuru, sing wedok kuru, anake akeh alhamdulillah. Itu adalah peparing pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Dadi para bapak para hadirin, ibadah enten aturane, enten aliran sesat, enten aliran sesaat. Aliran sesaat nalika butuh nyanak sampian. Arepe nyalokno, omah ngisor barongan diparani kabeh Gus, aku arepe nyalokno, tolong sampean milih kula. Nggih, nggih, dikeki dhuwit tapi mboten panggih. Dipek dhuwite tok. Niku aliran sesaat. Nalika butuh nyanak sampean bareng wis dadi lali. Enten napa mboten? Masyaallah, iki wis dilungkas daerah Mburna niki ngenten aliran sesaat. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu dan gini majelis taklim, alhamdulillah berukut. Nggih. Sampeyan nomah berukut nutup aurat, majelis taklim berukut nutup aurat, alhamdulillah termasuk tiyang sae. Tapi nek kapane ten gene majelis taklim nutup aurat, dadakno omah mok kacamata nantok. Jare cek ISIS. Kene aliran sesaat. Nggih. Nek Ramadan traweh nok nguwarep dhewe. Dadak rino gak poso. Jenenge aliran sesaat. Nek riyoyo nok ngarep dhewe, alhamdulillah dadak gak tau jumatan. Kene aliran sesaat. Ngendikane Habib Umar Al-Mutahhar Semarang, nek kapane ana wong sregep salat riyoyo tapi gak tau jumatan, ibarate sabuan tapi mboten katokan. Enten sabuan mboten katokan. Jaran niku enten sabuke, Bu, nggih. Enten katoke. Nggih, artinya jumatan iku wajib, riyoyo niku sunnah. Nggih, mulane monggo para bapak para hadirin ingkang kawula hormati ngilingaken dhateng kula lan panjenengan sedaya, bilih kula lan sampeyan kabeh urip ten kene alam donya kudu ngerti napa tujuane urip. Setunggal inggih menika golek ridane Gusti, Gusti Allah niku sing penting. Carane dos pundi? Mengikuti sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, termasuk mengkaji, mendalami ilmu agama, diantaranya adalah salat. Mulane panggilan ana telu, siji panggilan salat. Nggih, panggilan salat. Tiang Mekah, tiang Madinah. Nek kapane ana panggilan salat, toko-toko ditutup kabeh. Bapak-bapak sing pun haji, sing pun umroh, alhamdulillah paham. Nggih, sampeyan tumbas kain, tumbas emas, tapi Masjidil Haram azan, tokone langsung ditutup. Perlu menghadiri salat berjamaah. Kira-kira kanca wiri mriki. Nggih, pas dodol gula, dodol mes, tetap barengan azan. Kira-kira tokone ditutup, perlu nang masjid napa tetap ngladeni sing tuku, Bu? Gak tak ladeni, gak tuku nang nggonku. Nggih, masyaallah. Padahal rezeki sudah ada kaplingannya masing-masing. Calone wong sugih tetap sugih. Calone katutan balunge kiri.
Nggih, rina wengi nang sawah sampe desel digawe bantal. Kepingin ruh tanah haram mboten saged, ruh-ruh tanah abang balik maneh. Nggih, masyaallah. Mulane pun kuwatir para bapak para hadirin, nek kapan salate sampeyan istiqomah, rezekine diparingi lancar dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih, panggilan salat niki harus diutamakan. Nomor kalih panggilan haji. Panggilan haji, kepingin ruh Mekah, Bu. Bapak-bapak kepingin ruh Mekah. Kok mboten budal, Pak? Ngenteni napa? Yadana yadana. Nggih, penting nggih. Kula pesen dateng sampeyan. Nek kapane kepengin ruh cepet ruh Mekah gampil, Bu. Nek ana wong budal umroh, budal haji sampeyan melok ngetutno terus sampeyan ndonga Allahumma minal katutin. Allahumma minal donga sampeyan diamini malaikat. Dungane malaikat man mandi pun sampeyan wangsul sampeyan buka surat At-Tanah. Surat At-Tanah. Mboten nggadah At-Tanah At-Tamba. At-Tamba mboten nggadah Al-Umah. Enten tiyang matur dhateng Mbah Yai, "Mbah, kula niki kawin kok mboten cepet sugih." Jare wong kawin niku cepet sugih. Kula kawin kok mboten sugih-sugih. Matur dhateng Mbah Yai, paham bahasa Arab, paham bahasa Jawa. Lajeng tiang kalau diijazai, cung nek sampean kepengen cepet sugih gampang tak ijazai bahasa Jawa rodok di bahasa Arabno, mertuane kudu krungu, sak dulure kabeh kudu krungu. Diwaca sing bawanter. Esuk-esuk diwaca ya sawah. Ya tambah. Ya omah. Ya dolen. Jadi kon dodol sawah. Wong biyen niku sregep tuku, anake sregep dodol. Bener apa mboten? Pesen kula datang bapak-bapak ibu-ibu ingkang sami rawuh, menawi sampeyan sawahe ombo, tambake ombo, dadae ombo, tolong sampeyan dol saitik kanggo daftar haji. Nek sampeyan meneh daftar kapan berangkate? Entenono 28 tahun kas. Ngenteni 28 tahun. Nek sampeyan umure swidak kuatir dipes dhisik. Kuatir kedisian mati sampeyan dol kanggo daftar umroh. Meneh daftar 20 dina berangkat alhamdulillah. Esuk gawe paspor benjing pun mari. Mboten proses suwe-suwe. Nggih, mulane monggo para bapak para hadirin sing gadah sawah hombo, tambak hombo, dadah hombo, tolong sampeyan dol saitik supaya saged sowan dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek mboten sampeyan dol sak niki, Bu. Meneh didol anak sampeyan. Nggih, tapi sawah sampeyan dhewe oleh tanggane didol. Lek dulure didol. Nggih, ten pundi-pundi pun dibagi padha kalih wong tuane. Iki bumi 100 100 100 merga weke wis didol dhisik. Weke wong tuane sik akeh ta sik mboke-mboke. Nggih. Sik sambat-sambat kadang lek dulure didol pisan. Nggih, seneng dhuwit monggo, tapi jangan sampai berlebih-lebihan. Nek mboten weke sampeyan ora usah didol. Wa may yaghlul ya'ti bima ghalla yaumal qiyamah. Sapa sing tau ngentit donyane wong meneh dina kiamat bakal diketokno kabeh. Mboten gadah barongan dadak mbentina ngentok bongkotan. Titenono mijing ten kene alam akhirat ngalor ngidul mikul bongkotan. Nggih, ad-dunya mahi mizah wal jannah mahi balas. Dunia bukan tempat kita bermain-main. Swarga mboten gratis. Nggih, mulane monggo para bapak para hadirin ingkang kawula hormati, dados man haja marratan faqad ada haqqallah. Sapa sing haji ping pisan padha karo mboten gadah utang dhateng Allah. Ini ana wong sugih donyane akeh gak gelem budal haji, menawi piyambake pejah donyane gak kenek diwaris kabeh, kudu ana sing disisakno kanggo badal haji. Nggih, masyaallah. Mulane jaminan saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man zarani wajabat lahu syafaati. Sapa sing tau ziarah dhateng kanjeng Nabi mesti oleh syafaate kanjeng Nabi. Tandanya tiang ingkang nate sowan dhateng kanjeng Nabi ada jaminan mati husnul khatimah. Nggih, kula dongakno muga-muga saged ziarah. Amin ya rabbal alamin. Wa man hajja marrataini faqad dayanallah. Sapa sing haji ping pindho mulih tambah sugih padha karo ngutangi Gusti Allah. Sing penting mboten kakehan pola. Haji ping pindho dadak mulih wayah, Pak. Nggih, nek mboten makome jangan coba-coba.
Nggih, enten ten kene Mesir namine Amran kalih Mishlan. Amran niku jam 3 wis tengok-tengok ten kene masjid. Mishlan tanglet, Pak Amran sampeyan kok cepet nang masjid napa resepe? Jawab Amran, "Dik Mishlan bojoku telu aku nek bengi ra tau turu." Bojoku telu aku nek bengi ra tau turu. Jam 12 sampai jam 1 kumpul mbok pertama. Jam 1 sampai jam 2 kumpul mbok kedua. Jam 2 sampai jam 3 kumpul mbok ketiga. Mari ngoten ten kene Mas. Jid alhamdulillah jare Mishlanu berarti bojo akeh nyepetno ibadah. Bojo akeh nyepetno ibadah. Mishlan oleh seminggu wayah sing asale bojone siji malah dadi loro. Subhanallah nalika Mishlan niku bojone loro, Amran dereng nduki ten kene masjid, Mishlan wis tengok-tengok ten kene ngisor gedhuk. Amran tang ledik Mishlan sampeyan kok balap pulo kok cepet. Jawab nggih kula ndamel jurus sampeyan. Wingenane bojo kula siji kalah karo sampeyan sakniki alhamdulillah bojo kula kalih. Jenengan kula critani kula niku nek kapane kumpul kalih mbok uwa diseneni mongkon kon mulih nanggone mbok enom. Nek kumpul mbok enom diseneni kon mulih nanggone mbok uwa. Dadi kula nek bengi mboten nate turu omah. Nek bengi gak tau turu, turun ndi Pak? Turu masjid alhamdulillah ora turu gredu. Nggih, senajan niate apik nek mboten makome aja di makom-makomno. Iso-iso tambah kecilik. Siji dinikmati, siji disyukuri insyaallah barokah. Nggih. Mulane ten pundi-pundi para bapak para hadirin, wong lanang kakean sentak, kakean senen ora nambah akas. Wong lanang kakean sentak iso-iso oleh S3. Sampeyan di bojo nek senen ya masyaallah, nggih. Suwe-suwe sakit, Bu. S1. Sakit sak diseneni ae tukokno pil Pak iki pil nang diunjuk jadi sing nang moh pahit umben dhewe iki dhuwit nang diuntal nggih masyaallah nggih sakit diomeng kon ngombe pil gak gelem diomeng maneh akhire kena S2 stroke sak diomeng akhire S3 napa S3 stop nggih stop ten pundi nggih mulane bapak-bapak aja diseneni Bu. Sing ahli ngerokok monggo alhamdulillah rokok niku manfaate kathah. Nggih, mulane kula mboten patek setuju nek kapane rokok niku haram. Nggih, nek rokok haram niku rokok ngentit diweke wong haram. Nek tuku dhewe diparingi alhamdulillah halal lan thayyiban. Nggih, alal akal paling mboten makruh nek dilakoni gak oleh apa-apa, nek ditinggalno oleh ganjaran. Ten kene Mesir enten tiyang senengane wedokan. Senengane ngomben-omben, senengane ngerokok. Sing senengane wedoan geleh guwa rong wulan mboten dibuka. Nom tuwa dilebokno guwa. Bareng dibuka rong wulan metu niku pun ekeh-ekeh. Kakean. Nggih, masyaallah. Sing seneng omben-omben dilebokno minuman napa dilebokno. Alhamdulillah metu niku pun doweh kabeh. Dadak sing seneng rokok rong wulan dilebokno, dikeki rokok macem-macem metu sehat wal afiat. Lho kok iso? Nggih, soalnya dikira rokok tok Pak Rano Koreani. Sing gare mendem niku rokok apa nih, Bib? Koreke napa? Rokoke. Bapak-bapak tuku rokok kangge ibu-ibu tuku rokok kangge bapak aja dikeki korekan, Bu. Insyaallah hari ini sampai pendak dinane ora bakal nggih, ora bakal mendemno. Mulane wong Gresik enten tiyang berobat, Pak Dokter kula gadah watuk, tolong sampean obati. Jadi Pak Dokter Mbah nek sampean kepingin waras watu tolong aja ngerokok. Nggih, Mbah niku ngotot mawon. Pak Dokter omong sampean salah. Nek kapane watuku sebab rokok. Nggih. Sebab napa kula gadah tangga mulai calit sampe tuwek mboten ngate ngerokok. Watuke ngalah-ngalahi kula. Nggih. Jarene Mbah kucing niku nggih mboten nate ngerokok tapi watu. Nggih, mulane monggo para bapak para hadirin ingkang kawula hormati, dadi rokok niku nggih manfaate kathah kanggo ngusir maling. Nggih, nek sampean rokok tengok-tengok ten kene bali sampean kali ngerokok maling ora ana sing mlebu. Nggih, malinge wedi. Mulane kula niku gadah paman dadi imam ten kene masjid. Saben dina niku ngimami ten masjid, nek ndonga Allahumma ajirni minan nar, ya Allah jauhkan kami dari api. Ternyata mbedina isuk sering ngerokok e. Nggih, dadi njaluk ditohno teko geni tapi piyambake sun suni nyusu geni.
Nggih, mulane para bapak para hadirin ingkang kawula hormati, dados man hajja salasa marratin waqahullahu minan nar, sapa sing haji ping telu dijaga dening Allah saking panase geni donya sampe panase geni neraka. Amin Allahumma amin. Nggih, mulane ibadah ten kene Mekah Al Mukarramah sembayang sak rakaat ganjarane padha karo 100.000 rakaat. Ngiler sampeyan ruh ganjarane ten kene Mekah Al Mukarramah. Delok wong wedok sak sretan 100.000 dosa. Nggih, mulane Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu yang dimakamkan di Thaif, beliau tidak mau tinggal di Mekah, takut tidak bisa menjaga hak-haknya tanah Mekah. Nggih, beliau pindah di Thaif. Mulane monggo para bapak para hadirin ingkang kawula hormati, dados kita mencontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor telu, ana panggilan salat, ana panggilan haji, ana panggilan mati. Wis siap napa dereng, Bu? Siap mboten siap berangkat gak kena diwakili. Nggih, masyaallah. Mulane sing nok ngisor nggih wafat, sinten ngene dhuwur nggih pecah. Muga-muga husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Panggilan mati. Nggih, sing umure wis 50 swidak ibarate wong balapan dilungkas arep teko finish. Aja tolah toleh. Nggih, jangan banyak main-main. Sedilungkas kula lan sampean kabeh pangkat pindah alam. Nate ten kene jero weteng sangang wulan, alhamdulillah jembar. Urip ten kene alam dunya luweh jembar. Suwene 60-70 tahun. Alam kubur luweh jembar maneh, luweh suwe maneh. Sampean tingali sing wafat tahun 1000, berarti ten kene kuburan suwene wis 1019 tahun. Alam kubur suwe, alam akhirat luweh suwe maneh. Nggih, mulane monggo para bapak para hadirin, menungso diuripna dening Allah untuk selamanya, bukan untuk sementara. Kok ana mati itu hanya proses. Nggih, mulane monggo hadirin hadirat, mustamin mustamiat ingkang kawula hormati, sareng-sareng monggo takarrub mendekatkan diri dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, ngatah-ngatahaken amalan salihan. Ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jazaa. Dunya niki panggonane nandur, akhirat panggonane panen. Dunya niki panggonane amal, ora panggonane ganjaran. Kok umpama ganjaran niku diwehna ten kene alam dunya, dunya niki mboten kamot. Sampeyan bayangno sembayang qobliyah subuh rong rekaat, ganjarane khairun minat dunya wa ma fiha, luwih apik daripada dunya saisine. Mboten panggonane siksa. Siksane benjing ten kene alam akhirat. Buktine dos pundi? Enten tiyang zina. Nggih, nalika zina siksane durung di wehna dening Allah Subhanahu wa taala, nanti dikasih ten kene alam akhirat. Nggih, ora kok terus wong tau zina terus manuke ra iso ngadeg nggih mboten. Nggih, masyaallah. Dadi niki kula lan sampeyan kabeh ten kene alam donya panggonane nandur, panggonane amal, panggonane ibadah. Tenggene alam akhirat adalah hari pembalasan, panggonane ganjaran sedekah. Enten amalan-amalan sing diparingno dening Allah Subhanahu wa taala tenggene alam dunya, termasuk birrul walidain. Wong niku nek kapane apik karo wong tua loro, hormat dhateng wong tua loro, uripe makmur. Nek dunya disenengno dening Allah, tenggene alam akhirat nggih disenengno dening Allah. Nek kapane wong niku mboten Jawa kalih tiyang sepah kekalih, nglarakno wong tua loro, uripe gak bakal bahagia, gak bakal seneng, luweh-luweh ten kene alam akhirat. Nggih, mulane monggo para bapak para hadirin ingkang kawula hormati, urip ten kene alam dunya sing luman. Pager mangkok luweh kuat daripada pager tembok. Nek sampeyan uripe luman, tangga-tangga dikeki sak mangkok iding, alhamdulillah. Sampeyan lunga nang Surabaya seminggu, omah sampeyan dijaga tangga sampeyan. Ana wong klitar-kliter. Nggih, dipanggil Gus, iku wonge ra ono tapi aku sing jaga. Nggih, masyaallah aman. Tapi nek sampeyan medhit, lunga nang Surabaya seminggu ana wong klitar-kliter dipanggil Gus Rinio, lebonono entekno barange wonge ora ono. Nggih, wong nek ahli sedekah uripe makmur, uripe bahagia, umure dawa. Pitik niku nek ka atase purun ngendhok. Nggih. Pitik nek sak gelem sedekah, gelem ngetokno ndoke, ora bakal disembelih karo majikane. Nggih, aja iku sak ngendhok. Nggih, tapi nek wis mondol,
nggih wis majer wis ora iso ngendhog kira-kira didol apa disembelih Bu nggih menungso nggih ngoten ahli sedekah ten pundi mawon uripe makmur nggih sampean ketemu wong luman seneng Pak nggih seneng alhamdulillah muga-muga panjang umur sehat wal afiat ketemu wong medit kok sik urip wong iki nggih masyaallah wong medit iku ora ono sing keduga ora ono sing seneng nggih ten pundi mawon nek kapane luman nyalokno apa mawon mesti dadi nek kapane nyalokno kok ora dadi tandane sedekah kurang akeh nggih sedekah kurang akeh as-sadaqatu talfaul bala hasinu amwalakum bizakah bentengono dunyamu kelawan zakat wadawu mardokum bisodakot tambanono wong loro-loromu kelawan sodakoh wastakbilu amwajal balai biddu'ai watadur'i ilallah terimalah datangnya musibah dengan memperbanyak doa kepada Allah subhanahu wa ta'ala iku pager mangkok luwih kuat daripada pager tembok ketemu wong medit wong medit gak ada sing geduga saat ini kata yang sing diajari dari wong medit biyen iku toples cangkeme toples niku ombo-ombo tokor iki mlebu kabeh nggih sakniki cangkeme cilik mok driji loro tok Bu nggih iki ngejak kula lan sampean gapeh dadi wong medit biyen gak ana kulkas alhamdulillah gak entek diweno tanggane nggih sakniki mergo duwe kulkas duwe sate duwe daging aja diweno tanggamu lebokno kulkas menek kanggo mangan maneh nggarai wong medit nggih mulane wong luman niku masyaallah Gusti Allah seneng malaikat seneng menungso ya seneng nek sampean medit senajan diumum noten kene masjid nggih mergo mati iki ora ana sing budal bagian gali kubur besik aja ana sing teko jan ana dikubur sak ponakane dhewe medite naudzubillah nggih mulane monggo para bapak para hadirin banyak memberi banyak menerima banyak mencuri banyak dicuri nek sampean ahli sedekah dunia sampean lancar awak sampean waras hajat sampean kabul alhamdulillah nggih nek sedekah aja ngenteni sugih nek ra sugih berarti ora gelem sedekah nggih aja kuwatir Gusti Allah wis jamin sakniki kathah ngingetaken dateng kula lan sampean kabeh anak-anake padha disekolahno kabeh gak ana sing dipondhokno alasane menene ngondok mulih mangan apa mulih dadi apa aja kuatir Allah Ta'ala sampun jamin wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha kabeh makhluk sing urip ten kene alam donya rezekine wis dicatat dening Allah Subhanahu wa taala dene ana wong sedih kurang akeh salahe dhewe aja kuatir rezeki wis ana kaplingane dhewe-dhewe Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu berguru mondok ten kene daleme Imam Malik Imam Syafi'i punya pendapat nek kapane rezeki itu harus dijemput kata Imam Malik, ya Syafi'i, rizki gak usah dicari, kalau memang itu jatahnya, datang dengan sendirinya. Guru karo murid, beda pilihan, beda pendapat, mboten masalah, tapi rukun akur. Subhanallah, Imam Syafi'i medal saking dalemi Imam Malik, melaku-melaku, ternyata enten tiang ngunduh anggur. Lajeng Imam Syafi'i diparingi sak plastik, ya Imam Syafi'i, kula lagi panen anggur, niki kangge jenengan. Subhanallah, langsul datang dalami Imam Malik dengan bangganya kun katairi yaudhu himason wayaruhu bitonan jadilah kamu seperti burung esuk-esuk metu wetenge lesu sore mulih wetenge warak dengan bangga pendapatnya didukung dengan kenyataan okay, seneng alhamdulillah suan datang Imam Malik, ya Imam Malik kok umpama kula mboten medal saking omah sambian kula mboten angsal anggur Imam Malik dengan santainya ya Imam Malik, ya Imam Syafi'i, saya punya pendapat rizki kalau sudah miliknya enggak usah dicari, datang dengan sendirinya dengan dalil wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nggih. Wa may yattaqillah sapa sing wedi datang Allah, rizkinya datang dengan sendiri. Tapi kalau sudah makomnya. Nggih, makomnya seperti Imam Malik, duduk di tempat rizkinya datang sendiri. Mulane monggo para bapak para hadirin urip aja kuwatir ora mangan. Pitik niku anake 12 nggih. Enten babonan stres mikirno anake. Enten Bu. Ora ana menungso niku sing kebablasan. Nggih, masyaallah. Nggih, anake loro rina wengi nang sawahmu. Sampai mambu damen mambu linet. Nggih, mati-mati aja nemen-nemen Bu. Nggih, koyok-koyok kepengin sugih-sugih dhewe.
Nggih, sing penting ibadahe, salate, selawate ditingkatno. Amin Allahumma amin. Mulane sering kula aturaken dhateng panjenengan. Nggih, jenengan kalih jagung dhisik pundi, Bu? Dhisik pundi Pak jenengan kalih beras? Dhisik beras, beras wing wasno kita dereng lahir. Sing bener gedang nguber bayi, napa bayi nguber gedang, Pak? Sing iso jawab umroh, Bu. Sing iso jawab umroh. Nggih. Dadi sing bener niku gedang nguber bayi, mboten bayi nguber gedang. Kula praktekno piyambak, kula king Mekah 2002 wangsul sing penting kawin. Alhamdulillah wangsul langsung kawin. Setahun gadah anak, anak kula jaler kula paringi nami Muhammad Alawi, tafaulan tabarukan kalih namine guru kula. Nggih, mulane jeneng niku sing apik, jenenge wong saleh-saleh supaya ketularan. Arabi Islami, bahasa Arab maknane nggih sae. Bahasa Arab maknane mboten bener, ora usah digawe jeneng. Tiang Malang wonten gadah anak wedok dijenengi Nafidhatu Ilyati. Nafidah niku maknane cendela, Ilyati niku bokong. Cendelane bokong, ngentutan, Pak. Nggih, senajan bahasa Arab nek mboten mboten sae maknane ora usah digawe jeneng. Enten tiang gadah anak lanang dijenengi bahasa Arab tapi gak umum digawe jeneng anake dijenengi W Taufik W gurune sampai bingung. Cung jeneng sampean kok wene pirang-pirang, iki apa? Niku saking bapak kula Pak Ustaz. Terus maksudnya napa? Niku singkatan W Taufik W niku singkatan dari wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, ampek tapi mboten umum. Nggih. Seneng cara Jawa monggo. Anake dijenengi cara Jawa. Dijenengi Robin Hood Astro Jaya Dikumpo. Mangku Rondo Limo. Masya Allah. Nggih, makna jeneng sing simpel-simpel. Sayyidina Ali, Sayyidina Anas, Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman, masya Allah. Ora dawa-dawa. Saat ini kekakean jeneng, kedawan jeneng. Nggih, mulane jenenge para sahabat mboten enten sing dawa, 3 huruf, 4 huruf. Nggih. Jeneng sing apik, jeneng sing barokah. Nggih, mulane monggo para bapak para hadirin ingkang kawula hormati, dados kula lan sampean kabeh rezekine wis dijata dewe-dewe. Kula kemekah 2002 kawin, gadah anak setahun, alhamdulillah gedang rong cengkeh teko dhewe. Nggih, mboten kok anak kula nggaleki gedang ten gene tangga. Beras rong gantang teko dhewe, gula 5 kilo teko dhewe. Rong tahun kula mboten tumbas gula, mboten tumbas beras, nunut anak kula. Nggih, mulane bapak-bapak, ibu-ibu kepengin cepet sugih, aja ngentit duwike wong. Gawe anak sing akeh, Pak. Tapi tanggane sing remek, Bu. Nggih, enten tiyang wanar niku, sebelah niki anake 7, sebelah mboten gadah anak. Nalika anake 7 niki lahir, delok sunat, delok kawin, delok pisah, delok ditotal wis dileboni ping 12. Tanggane mboten gadah anak, kepengin balikno buwani nyunat no ponakane. Sing tau dilebone ping 12. Piro bali? Sing wedok sampe woro-woro ba, siapno glangsing sing akeh. Lapo kok glangsing akeh iki tak leboni ping 12. Iki ping 7 karek ngepingno. Sing tau dilebone ping 12 bali ngepek mok rong ganteng, Pak. Nggih, masyaallah. Aja nemen-nemen jagakno rezeki teko menungso badhe stres. Carilah teman yang sukses, jangan mencari teman yang stres. Nggih, rezeki niku wis ana kaplingane. Masya Allah, bayi panganane ASI, air susu ibu. Kira-kira dhisik pundi, Bu? Bayi kalih panganane. Dhisik pundi, Pak? Dhisik panganane, susune ibu-ibu wis ana, bayine durung lahir. Justru bayi lahir kates Thailand tambah subur, tambah makmur, alhamdulillah barokah bayi. Ojo kuatir, nggih, masya Allah. Sing penting syariati dilakoni, solati istiqomah, solawat sing ajek, insya Allah uripe barokah. Mekaten ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi manfaati migunani, lan muga-muga ingkang hadir dipun paringi dening Allah Subhanahu Wa Taala urip ingkang bahagia fit dunya wal akhirah. Sehat jasmani, sehat rohani, sehat ekonomi, sehat suami, sehat istri, sehat putra dan putri. Al-Fatihah. Monggo tunggu sarang-sarang ya.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'mah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanika. Subhanaka la nusi sana'an anta kama isna nafsik. Falakal hamdu hatta tardha, lakal hamdu idza radit, wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma inna nas'aluka wa nas'aluka dinana wa anfusana wa ahlana wa amwalana wa kulla shay'in ataitana. Allahumma ja'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa jiharika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa din aini wa zifayyuh min syarri di syarri innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyah wa salamah. Allahumma jamilna bil afiyah wa salamah. Allahumma jamilna bil afiyah wa salamah wa haqiqna bi taqwa wal istiqamah wa aidna min mujibatin nadamah fil hal wal mal innaka sami'u du'a. Allahumma gfir lana wali walidina, wali awlatina, wali masyayihina, wali ihwanina fiddin, wali ashabina, wali menahabbana fika, wali menahsana ilayna, wal mu'minin, wal mu'minat, wal muslimin, wal muslimat, ya Rabbal Alamin. Wa sallillahumma ala abdika wa rasulika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warzukna kama mutabatilahu zahiran wa batinan bil'afiyah wa salamah birahmatika ya arhamar rahimin. Dhalika takdirul azizil alim. Allahumma malikna min hari dunia wal akhirah. Allahumma fi dunia wal akhirah. Jami'al hajati para hadirin. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Panjenengan berkahi. Wedal dalu menika ya Allah. Panjenengan paringi hidayah sedaya ingkang hadir ya Allah. Panjenengan paringi panjang umur ya Allah. Ya Allah. Umur ingkang barokah ya Allah. Gampilakan rezekinipun kula lan para hadirin sedaya ya Allah. Dadosaken putra-putrinipun tiyang saleh lan salehah ya Allah. Damiaken dumateng rumah tangganipun ya Allah. Bisa dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami ya Allah lan dosa tiyang sepuh kula ya Allah. Ya Allah, angkat derajat kula lan derajat tiyang sepuh kula lan putra-putri kula ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tu'akhidna in nasina ahta'na. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna ya rab. Wa'fu 'anna ya rab. Wa'fu 'anna ya rab. Anta maulana wansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirril fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.